Arjuna wonten paring adhew. Raharja saprapta kita tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ulun. Wah, durung. Ngampet ambegan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak juk. Werkudara. Aku nyebute piye, Tru? Kakek Wenang. Kakek nenek, Kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora Jawa. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Raharja saprapta kita Werkudara. Tansah pinayunganing kawidadan. Nir sambi kula. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono gong. Wah, sudet. Iya. Ngarep nyudet wae mingan. Kita ulun nutus mekaten Bu Kulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Oh iya lali. Mbok kongkon menyangeti. Kakekku ora budalo. Budal numpak. Ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep kepengin dadi artis kok ora entuk omong. Ya ning ngomong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah merkoso. Budalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jlamprong. Jlamprong kok jlamprong. Jlamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Bidhawi budal nang Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakek Wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki wae.